Sampean ndak punya uang, ya mboten wajib. Akikah sunnah, ndak wajib. Aduh, mula wong tuwek mboten gadah, Pak. Kan nggih, ana ndak punya. Niku akikah. Mulane terbiasa ketika selapanan niku nggih, anak kecil ketika selapanan diundangno orang, diundangno tangga dulur, diundangno kiai, diundangno ustad. Ketika selapanan anak digendong, diwacakan marhaban, kadang diwacakan mahalul qiyam, anak digendong karena ana tuntunane. Ana tuntunane. Wa yuzbahu anhu yauma sab'i. Kethokno, belehno wedhus di hari ketujuh. Tidak mampu 14. Tidak mampu 21. Tidak mampu usia sampai ada yang mengatakan balig, ada yang mengatakan 7 tahun. Ada perbedaan, ada yang mengatakan 7 tahun, ada yang mengatakan balig. Sampai balig. Sampai balig. Wa yusamma, langsung ada jeneng. Mulanya kadang selapanan, Pak, selapanan. Sampai kalau punya acara selapanan, niku aja cuma nopo nggih? Kadang mung serakalan ambil tangan, dicelupaken teng banyu kembang, dikusutaken yang bun-bunane anak tok gitu. Kadang ono kadung teng Medunten niku bedak. Tapi kalau luput anti bedaki mosok bayi. Hang gendong dibedaki sampai putih kabeh. Lha niku sampean, Pak, sebelum dikasihkan ke orang, sampean gendong anak niku nggih sampean niati. Cara Indonesiane atau cara cara aliyane, ya Allah, kula gadah yuga kula paringi asma misal Abdul Halim. Apik. Bu, asma niku minangka donga. Kula wau teng temu guru ngaji ngoten, kula nemoni anak, Pak, disukani nama ada belakang niku Dwi Sasmito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Wa ala umurid dunya waddin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، حضرات المحترمين، para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, masyayikh, asatid, guru-guru ngaji, dan sedaya ingkang kula hormati, wabil khusus dalu niki Al Mukarram Al Ustad Infitahuddin selaku khadimul majlis, lan niki enten sahabat dulur kula yang alhamdulillah dari tahun ke tahun suara emasnya tidak pernah berubah kecuali pilek. Kecuali pilek. Nggih menika Al Ustad Abdul Halim yang mudah-mudahan juga kesemuanya jamaah kaum muslimin muslimat ingkang rawuh dalu niki mugi-mugi dipun paringi nikmat sehat wal afiat, panjang umur oleh Allah Subhanahu wa taala, dan terus istiqomah berjalan, berlari, bahkan merangkak menuju tempat-tempat yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai bekal menambah kadar keimanan, ketakwaan kula kali panjenengan wonten ngarsanipun Allah, dan yang terpenting sebagai Jalan untuk meraih wafat dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, monggo sareng-sareng kula kalih panjenengan menghaturkan sholawat dan salam kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula kalih panjenengan pikantuk syafaat saking Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Berdiri berdiri ya, mangke durung berdiri berdiri tok. Aduh, mbuh. Sulung ta, sulung. Pemanasan ta sulung, pemanasan. Durung panas kok ngon ngadeg ngon jepat ngono. Ari berdiri berdiri ya. Yo hang salah nang ngisor, sapa ngomong lungguh nang ngisor. Kok bisa ustaz yang diamuk. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rawuh jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dalu niki bertepatan dengan akikah daripada Ananda Arga Roca Roha Roca Arga Roca Octaviano. Yang kedua Ananda Ika Yupita Nawangsih. Ya sepurane dulur, kadung weni jeneng anak cara Inggris ya tulisane tulisan Inggris ta. Iki kadung wong sing rada buta huruf keliru ganjel iki. Angel niku biasanya angel tulisannya. Itu tulis angel temenan angel. Iki keliru ning mana J koyo S, keliru ensel ya. Ananda Angel Salsa Valencia, mugi-mugi dadoso anak yang salih salihah. Bu, para rawuh jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, terkait akikah, akikah niku dawuh Allah, dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-gulam murtahanun bi aqiqatihi. Anak niku digaden krono, digaden kalian akikoe. Sebagian keterangan menjelaskan yang dimaksud digaden niku Pak aran umur Bu nggih mboten enten sing semerep. Ndak ada yang kepingin punya anak lahir langsung mati, ndak ada. Ndak ada. Cuma nek misale takdire sampun sakmonten niku mboten saged nyafaati anak, nyafaati tiyang sepa, kadung mboten ditebus kelawan akikah. Niku teng sebagian keterangan. Lan akikah niki Bu, enten akikah wajib, enten akikah sunnah. Wong akikah niku Pak kapan sunnah niku kapan panjenengan gadah picis, gadah duit, ketepaan anak lahir langsung jenengan tumbasaken wedhus loro kadung lanang, wedhus siji kadung wadon, dibeleh, dimasak, didum nyang tangga-tanggane niku sunnah. Wong tuwek angsal ngedum. Orang tua boleh makan. Keluarganya boleh makan. Tapi kadung mulo diniati anak isun kadung lahir selamat pun akikah. Niku niat. Anak isun kadung lahir jangkep. Kadang ono kang sing anu kang mboten jangkep, kadang ono kan, ada yang cacat kan. Kadung anak kula lahir jangkep, kula akikah. Lha niku nazar. Nazar niku wajib. Berarti orang tua ndak boleh makan. Sak keluargane nggih, keluarga yang dimaksud yang masuk nafkahnya si bapak atau ibu ndak boleh makan. Ndak boleh makan. Ojo makan, nyicep mboten angsal. Masih banyak lagi terkait ada yang membolehkan akikah walaupun anak laki-laki akikahnya namung satu kambing ada. Ada, tapi iku kapan dibahas teng ngriki ya kula mboten beto kitab, wong aran kula niki otak rada bebel, mboten pati apal. Nggih, itu harus ngajine ngaji serius. Kadung model kula kan mboten pawaan ngaji serius. Wong kula ngaji serius tinggal turu wae niku. Kadung rodok kenceng sithik. Kekencengan, Gus, kekencengan. Kadung wis wayahe kawan tangan. Wah, ngakak kabeh. Kula diwara model-modelan Ustaz Demit kula ya. Sing ana kecemplung wis. Biar wong sumur. Biar wonge tanggapan sak niki niki ulane ulan duwe gawe sak niki. Nggih. Al-ghulam murtahanun bi aqiqati. Yuzbahu anhu yauma sab'a. Dibelehno wedhus niku di hari ketujuh. Hari ketujuh. Kuat wong tuwek ngakikai anak ketika anak umur 7 tahun, anu 7 hari, silakan diakikai. Ndak mampu kelipatan 14. Ndak mampu kelipatan 21. Lah rata-rata wong Jawa kok kadung ngakikai anak mesti dipundhut pas selapan. Selapan niku kelipatan 7. Napa diarani selapan? Krana 7 ketemu 8, 7 dina ketemu pasaran 5. Dadi kadung anak lahir Senin Pahing mesti akikahane Senin Pahing. Selapane Senin Pahing. Ada khilaf di masyarakat, ada yang 34, ada yang 36. Kadang ngono kan sing ngomong kadung lanang 34, kadung wadon 36. Niku maksude 34 tang anu 34 hari dilakukan malam kan nggih pun masuk malam 35. 35 dilakukan malam masuk 36. Asli nenek selapan niku milane kan ning pondok-pondok ngaji selapanan. Ngaji selapanan niku nggih maknane ngaji 35 harian. Setiap 35 hari nggih kadung Senin Pahing di Senin Pahing tok. Kadung panas kados kula ngeten iki nggih jakete dibuka. Ngono. Ya kelen iki ngono kipas sing dincepakan. Rumangsa kula niku. Coba kan di diamel nopo kipas itu jane diamel nopo. Nah itu toko elektronik nah ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane ketika akikahan Bu, akikahan anak niku rata-rata nggih wulan, anu rata-rata nggih ketika umur 35 hari. Enak adem dat kadang gitu. Alhamdulillah. Wah, luar biasa. Mantun ewo ta sampean tat? Kelambi piatikan. Tidak kula undangan. Allahumma shalli ala Muhammad. Mulane umume teng masyarakat niku nggih selapanan saakikoan. Ngoten niku. Selapanan akikoan. Lah sakniki kalau orang tua tidak mampu sampai anak balik nggih gugur. Pengarane ndak mampu. Kadang kualik, Bu. Ngakikoi anak mboten saged tapi tumbias PCK anyar niku. Tumbias PCK. Pungkasane Bu ang ditebus mosok anak. PCK mlebu gadean. Akhirnya sing ditebus PCK. NMAX mlebu gadean. Sing tergadaikan bukan anak, ya iku sepeda. Lho PCX NMAX berapa puluh juta bisa dibeli. Anak lahir mboten diakikoi. Kan lucu. Ojo ngomong sing mboten gadah yatra. Kalau sampean ndak punya uang, ya mboten wajib. Akikah niku sunah. Ndak wajib. Aduh mula wong tuwek mboten gadah, Pak. Kan nggih, ana ndak punya. Niku akikah. Mulane terbiasa ketika selapanan niku nggih, anak kecil ketika selapanan diundangno orang, diundangno tangga dulur, diundangno kiai, diundangno ustad. Ketika selapanan anak digendong, diwacakaan marhaban, kadang diwacakaan mahalul qiyam, Anak digendong. Karena ana tuntunane. Ana tuntunane. Wa yuzbahu anhu yauma sab'i. Kethokno, belehno wedhus di hari ketujuh. Tidak mampu 14. Tidak mampu 21. Tidak mampu usia sampai ada yang mengatakan balig, ada yang mengatakan 7 tahun. Ada perbedaan, ada yang mengatakan 7 tahun, ada yang mengatakan balig. Sampai balig. Sampai balig. Wa yusamma, langsung ada jeneng. Mulanya kadung selapanan, Pak, selapanan. Sampean kalau punya acara selapanan, niku aja cuma nopo nggih? Kadang mung serakalan ambil tangan dicelupaken teng banyu kembang, dikusutaken yang bun-bunane anak tok gitu. Kadang ono kadung teng Medunten niku bedak. Tapi kalau luput anti bedaki moso bayi. Hang gendong dibedaki sampai putih kabeh. Lha niku sampean, Pak, sebelum dikasihkan ke orang, sampean gendong anak niku nggih sampean niati. Cara Indonesiane atau cara cara aliyane, ya Allah, kula gadah yuga, kula paringi asma misal Abdul Halim. Apik. Bu, asma niku minangka donga. Kula wau teng Temugoro ngaji ngoten, kula nemoni anak, Pak, disukani nama ada belakang ini Dwi Sasmito. Mboten anu, banyak orang yang ndak pati seneng nama-nama mungkin. Wong kula niku kepengin kok. Besok saya itu turunan dari Madura, itu ada salah satu uyut saya yang namanya Ki Samber. Loh, sampeyan karek diguyu, dia isun niku ya. Lendir ya. Kok bisa sambel? Samber. Diwara samber sambel. Ketara sing tau wudhu niku ya. Mboten, kadung wudhu kan mesti diberi, ketara kadung sing tau wudhu niku. Utawa wudhu mau gitu-gitu ya. Akhirnya pepet wis. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho, kula kepengen besok kapan kula duweni anak lanang kudu kula lebokaken aran Samber. Lho, anaknya Gus Kausar itu dikasih nama Sambutikto. Ahmad Nayef Sambutikto. Apik, Pak. Saniki kata wong kan rada-rada kepengen cara Inggris-Inggris jenenge nyane katon keren. Anak lanang cemeng mulus disukani jeneng Sabklitinov. Oh, kaya-kaya sing ditakoni, aku anak riko jenenge Sabklitinov, nggih tat lahir Sabtu Kliwon 3 November. Disingkat Sabklitinov, Sabtu Kliwon 3 November. Dan kula nu kadang maca niki lho kek. Maca nu kadang hari angel jenenge kelendi jenenge. Lho, saya itu ini tapi aja njaluk tulung iki. Iki biasanya tukang syuting-syuting iki bagian wayah gitu-gitu iki dibongkar kadang-kadang. Tolong khusus ini aja dibongkar ya, aja dibongkar. Pateni lah, iki bahaya ya. Diguyu wong akeh wis ya. Ah, karep isun. Bahaya kadung ketemu wong diguyu sini kae. Sik to. Sik. Asdut teko aran fikih. Cuman emak kula kan pun matur, kula niki kan semi-semi India kan. Repot. Jadi cara namanya itu maknanya fikih, cuma ditulis cara Inggris ini VICKY. Oh, Pak Mutiara njaluk tulung aja dipedhot, Pak. Sampeyan tukang-tukang muncul-munculno sampeyan, Pak. Ya. Ojo iki kadung iki rahasia ya, Pak. Ya, jangan rahasia ini. Dan itu namanya itu. Lah, seperti nama anak Jibril akhirnya berubah jadi Gabriel. Enggak kan? Wong aslinya Dawud berubah David. David. Ono wong weni jeneng anak klub sepak bola. Biarkan. Besok, Pak, sampean kalau punya anak arani Arsenal ta, Juventus ta. Loh, tapi Pak, asmo minongko dongo, nama itu sebagai doa harapan orang tuanya. Aran kula nya itu Vicky, Pak. Vicky tidak terlalu terpakai. Kenapa? Karena saya itu kalau di luar mulai dari zaman sekolah terkenal dandi. Kulo tahu ruwet ning kampung, aran riko dandi tekondi, duduwi KTP, meneng. KTP ini sudah ono dandine, mosok njowet jenenge wong. Ya kadung isun dandi Halim lopot. Arane wong utawa Abdul Dandi gitu. Lopot. Lah orang taunya MK. Nah niki yang rada ruwet ya. Dipun paringi mukti temenanan kula. Alhamdulillah. Hanggerai ruwet aran wengking, Pak. Akane niki Pak anggota. Anak model kula ganteng gagah perkasa, Pak. Dijenengi Solong tah. Aka dijenengi aran wadon. Aka ini mulane kan kadang-kadang kula kudungan, kadang-kadang kula nganggo rok. Ya kita mak ini jeneng duweni ketigonan. Tapi setelah saya tanya maknane nopo, wong tuwek kepengen duweni anak, anak yang murah kasih sayang kepada orang lain. Mulane kula mboten nate kula nek ngot salah gitu selalu saya berusaha menebar kasih sayang kepada siapapun sesuai dengan pangestu saking tiyang sepah kula melalui nama saya. Saniki mboten enten, Pak, jarang saya dengar aran-aran kaya bengen. Wong bengen niku nyuweni aran apik-apik, Pak. Ya Mas yo tak kadang tidak sesuai dengan artinya utawa tidak sesuai dengan kehidupannya. Ada ngono wong diarani untung tapi sing tahu untung sama sekali. Rugi tok tekor. Wenten wong diarani selamat bolak-balik lugur. Lho, ana wong diarani sehat, mungkin enten jenenge sehat, bolak-balik mlebu rumah sakit riyo gering. Keneng mengih riyo. Lah ada. Lah niku aran, mulane juweni aran, aran kang apik. Kalau bisa ambilkan dari nama-nama yang Islami. Nek mboten Jawa mboten napa-napa, ndak ada yang ngelarang sampean pakai nama Jawa. Tapi nggih ngoten sampean ngambil nama-nama secara Islami, ya aja ngawur. Teng ngriki enten Ustaz Invitauddin, ana ustaz-ustaz liyane, ana kiai-kiai liyane. Dugi ya sampean sowan. Sakniki pun mboten pati enten kula tingali sowan. Nek sengen kula niku diceritakan abah, ajeng nyukani asma teng anak mon niku dibelani sowan teng kiai. Minimal mudin. Minimal teng Pak Mudin. Pak Mudin kula nggak ada yuga, econe disukani nama siapa? Kan bengen niku namanya bagus-bagus, Abdul Ghaffar, Abdul Jabbar, api-api banyak. Bengen Muhammad sinten, Ahmad sinten, apik-apik. Karena tanya sambung kepada kiai, sambung kepada ulama. Saniki mboten mentang-mentang ada HP Quran terjemahan akhirnya njawut jeneng sakarepe dhewek. Ana anak dijenengi Tony, pungkasane njawut teng Al-Qur'an Syaitoni Rajim. Ya murane kan rada ngelik-ngelik nyang wong tuwek kan. Rada bulet nyang wong tuwek ya. Gacah tok nang wong tuwek ya. Nah, yang ketiga adalah wa yukhlaqu ra'suhu. Wa yuhlaqu ra'suhu. Dipotongkan rambutnya. Dicukur rambutnya. Nah, mulanya kan enten istilah akikah niku biasanya kalih ketok kuncung. Kalau di Mandar itu istilahnya ketok kuncung. Bayi niku mantun digendong di depan orang, lah niku diketok kuncung. Diketok rambutnya sekedak anu sekedik ngeten niku diketok. Tapi, Bu, tujuan utama biasanya ketika selapanan akikohan niku, Bu, adalah minta doa dari orang orang. Jaluk donga. Dikumpuliakan dulur tonggo, dikumpuliakan anak, digendong, dibawa di depan orang, didungani. Ojo cuman sampean dicelupaken tangannya, digosok-gosok. Kalih dunganono niku. Dunganono. Kadung coro Arab paling gampang-gampangnya Allahumma ij'alhu kadung lanang. Kadung wadon Allahumma ij'alha solihin, solihah, selesai. Najihin, selesai. Salimin, selesai. Kadung mboten saged cara Arab, cara Osing pun wong alian wong Damrejo. Osing pun dongaken selamat riko lahir batin. Sukses riko dunia akhirat. Apik. Ojo sampai Arab sing pati bisa mempeng cara Arab. Jadi ana biaya nang ngarepane ndonga nu kaya wong temenanan lho. Wah, kol-kola didamel napa sembarang kalir pun. Ilmu tajwidnya dipakai. Pungkasane kula mirengaken donga ning ngarepane biayi selapanan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Kula ning sandinge mikir, kaya-kaya biaya ape diontal mari kiai. Akhirnya anak didongani ketika lahir kaya buta mangan tok riku. Utawa ndonga ning ngawur ning ngarepane biayi. Bismikallahumma ahya wa bismika amut disebul. Ya sing ngono anake ngantukan ketika ta. Ngalor ngidul kelerap, ngerep ngantuk ketika. Sing kok sing niat. Nang ngendi lek ngulon. Tekon ndi lek teko mburai. Dongane yang apik dadi wong kang sugih donya akhirat. Dadi wong kang manfaat, ketok rambute sebul. Lah niki wong Damrejo kula tahu memberikan ijazah, Pak, di mana? Bongkoran. Kula ngomong kapan sampean kepingin punya anak yang salih solihah, terbebas daripada zina, karena saat niki nauzubillah walayadzubillah, Pak. Zina merajalela sekarang. Zina merajalela. Gusti Allah nu kan pun ngendikan tentang Al-Qur'an, wala taqrabuz zina. Sekarang zina luar biasa, Pak. Luar biasa merajalela. Semenjak ada istilah Valentine, aduh luput tambah, Pak. Luput tambah. Angge. Oh, bahkan sekarang maaf majelis sholawatan kadang dibuat untuk niki untuk niki terpisah. Cuman niku wong luru lanang-lanang bisa ning buri kok bahaya. Tapi kadung wis tuwek mosok pacaran yo nggih. Oh, tuwek ngomong pacaran mboten. Lah sudah, maaf. Sekarang zina luar biasa. Sehingga enten amalan, Pak, sampean kalau kepingin punya anak yang saleh solihah, satu yang belum punya anak, tolong sebelum bikin anak usahakan sampean jadi orang yang taat teng Gusti Allah selama 25 tahun. Maknane yo mulai saiki durung rabi. Mulai diatur, ditoto dadi wong kang apik. Ada yang mengatakan jadilah orang yang taat kepada Allah 40 hari sebelum bikin anak. Ketika anak sudah jadi lahir, Pak, Bu, anak sampean azan di telinga kanan, iqamah di telinga kiri. Tapi aja mentang-mentang terus kaya Ustaz Halim suarane enak. Adan rodok dibianteri nang kupinge anak adan bengok kowe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya positif, Pak, anak riko kopoken, Pak. Megi cilik adan kari bianter. Azan telinga kanan is biasa ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iqamat telinga kiri. Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Qomat telinga. Mantun ngoten, Pak, bayi niki sampean gendong, mantun diazani, diiqomati, azan telinga kanan, iqamat telinga kiri. Ijazah saking Allah yarham Abah Guru Zuhdi Kalimantan Banjarmasin. Itu dibacakan inna anzalnahu fi lailatul qadri. Hang wis ngerti aja guyu ribu. Hang wis ngerti meneng biyen. Iki yang guru ngerti, guys. Anak dibacakan inna anzalnahu fi lailatul qadr. Dibacakan berapa kali? Tiga kali. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alfi syahrin, tanazzalul malaikatu waruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr. Sampai tiga kali lambene anak diidoni. Ya kadung idoni anak ya aja nemen-nemen, biasa biasa. Duh, gitu kuwi aman. Nang kadung wong diam rejo luput ngidoni anak, salamun hiya hatta matla'il fajr. Duh. Positif rabies anak itu. Ya tahu. Gak ada rabies. Biasa ya. Duh, duh gitu ku biasa. Wis pokok ono api-api ta wis mlebu gitu. Aja sampai pan maning ambi salamun dingengem. Positif 3 dino mati anak itu. Jarang dia pakai gosokan gigi, sing tahu gosokan gigi anak itu salam. Huh, gila ya itu. Masa trimo gomo metu, masa trimo otah sak nyawane anak itu. Lah yang satunya ada ijazah dari siapa? Dari almarhum almaghfurullah Habib Hashim bin Habib Hashim Kamal bin Abdullah Asghaf, Habib Hashim Banyuwangi, almarhum almaghfurullah. Diwacakan inna anzalnahu fi lailatul qadri itu ketika sampai salamun bayi ini digosok. Dugi mun-munan sampai sikil. Bayi ini sampai enten ya. Rata-rata bayi sampai enten. Jadi salamun itu kindas pucuk ndas. Salamun lanjut ya hatta matla'il fajr. Jadi diwacakan inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin, tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun ya hatta matla'il fajr. Gus, kula anak kula pun gede. Anak saya sudah besar, Tat. Ndak bayi lagi, ndak apa-apa. Tapi jumbutan waya turu. Waya turu. Waya turu sampean wacakan inna anzalna. Tangan ojo ndemok anak, rada ngambang. Wedine sampean nyekel ndase anak gitu, anak terus melek. Nan biapa iya. Nah, akan kesurupan di sini. Jangan biasa di atas rada ngambang. Anak kan aneh turu wis. Anak ngelur karepe wis. Tarikan salamun ya hatta matla'il fajr. Salamun ya hatta matla'il fajr. Gus, anak kula niku pun ahli salat, Bun. Anak kula niku pun etop, Bun. Terus, Bu, biapake lare-lare ya, Gus, yang tambeng niku biapake lare-lare ya. Napa saged disalamun? Boleh. Nah, Gus, bengen wayang mage cilik durung disalamun nang ami biapake tat. Napa angsal? Lho niki kula ijazah saking Habib Hashim, Habib Hashim sing ngendikan pertama. Aduh, Habib Hashim mboten ngendikan kan mboten wantun kula ngomong. Habib Hashim niku ngendikan ngoten. Boleh bapaknya disalamun, boleh. Wong ngarani bapake sing tambeng. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin, tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin. Salam. Ah, pas gaduk lato-lato gudik salam. Iki yang ruwet iki. Kaya lato-latone sampean anes iki yang tambeng iki. Utawa ditarik lho. Salam. Ah, sisan wis nyuli-uli tambeng. Lha niku. Jadi engko langsung praktekan, Bu. Waya biapa-biapa turu langsung ya. Koyone sing enak wong lanang ya. Tapi aja bianter-bianter, kerungu wong lanang wis. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa waya salamun dia negeten. Salamun. Ini mesisan. Jare yang lanang, parah dia, parah, parah. Kadung jaluk ngomong hang apik dia jauh hang apik. Ya Allah. Iki lato-lato dudu salak dia. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku, Bu, nggih. Lah kadung wis gedhi, ya sing katik, Pak, anake sampean akikohan digendong, dijenengi, diketok kuncung. Misalnya kaya Ustaz Halim pun gedhi ngeten utawa Rifki. Bapake burung duwe pecis ndung akikoi. Lare sampean gedhi apa digendong. Dicelukan tangga dulur digendong gitu kok. Kapan kula kang diundang, Gus, acara akikohan sinten anak kula Rifki, terus anaknya digendong langsung diaplok gitu. Anda sudah wis ndak perlu, sudah wis kadung mula Rifki duwe rezeki untuk akikah, ya wis ini rezeki saya mau akikah untuk saya sendiri karena pengen wong tuwek mboten saged ngakikahi kula. Sampun selesai. Mboten usah katik jaluk diketok rambutnya, ndak usah wis gundulen dewek mari gitu wis. Langsung gue ning tukang cukur, gundul Kang, pelontos pun, kelimis pun. Nggih. Ini busik-busik keneng kabeh ya ngadung adus. Iku, Bu. Nggih. Jadi akikah itu merupakan kesunahan bagi orang tua terhadap anaknya. Dan juga itu bentuk rasa syukur kepada Allah. Karena anak itu tanggung jawab yang luar biasa besarnya, Bu. Tanggung jawab luar biasa besarnya. Sampeyan ngadong bisa ngetap anak-anak jadi anak kang saleh salihah, insyaallah, Bu, geret kula panjenengan mlebet swargane Allah Subhanahu wa taala. Mulane siap-siap sampean. Ketika sampean punya anak, tantangannya besar. Tantangannya besar. Ojo cuman sekedar seneng duwe anak. Tapi bagaimana kita juga memikirkan nasibnya anak ke depan. Kadang ono wong tuwek niku anak masyaallah, kula teng Wonosobo, omahe Wonosobo, ang Wonosobo, omahe Wonosobo barang kali ono. Kula nate ngaji teng Geladak sonten niku, mantun dugi ngeriko kula teng Wonosobo. Maaf, teng Wonosobo. Sampai teng Wonosobo niku rame-rame, Pak. Rame-rame. Acara rame-rame. Melebet kula niku iki sedaya niku wong celana cekak-cekak niku manggil saya, nyapa saya. Tat tat. Nggih, celana cekak-cekak, mbuh lanang mbuh wadon ta wis. Liwat seliwar-seliwar niku nggih nyopo teng kula. Kula mikir, sulung ono acara parni kae. Kali rame. Ternyata enten jaranan. Teng ngriku enten jaranan. Kula biasa, kula kali ngudang napa kula ningali wedhus, kula kan teng Wonosobo duwe wedhus kan. Kula teng ngarepe wedhus niku enten menit tak ting yo milu pisan wedhus. Ayo dus, goyang iki dus. Goyangan wedhus, ayo dus goyang. Kula tanglet, sulung niku enten acara jaranan napa enten sing sunat? Mboten, Gus. Napa? Niku tak wong masa wong sunatan, terus duwe anak telu mati kabeh. Duwe siji kas dadi semak anu, orang tua itu janji semoyo wong tuwe kadung anak isun lahir urip tanggapan jaranan. Tanggapan jaranan. Hati-hati, Pak. Maaf, kula saya selalu bilang saya tidak pernah menjelek-jelekkan jaranan, mboten. Cuma ada yang lebih baik daripada itu. Apa? Disedekahkan ke yang lainnya. Sampean yang tidak bisa akikah, sampean minimal bu sampean ngajak orang untuk makan itu sudah bagian dari sedekah. Ngajak orang makan itu bagian dari sedekah. Sebagai bentuk rasa syukur sampean punya anak, anaknya hidup. Niku. Ada ngono tanggupan janger 7 dino 7 bengi, pungkasane pemainnya jangare geblek kabeh terus. 7 dino 7 bengi main terus. Sing ngono istirahat. Lah. Jangan pakai yang lain. Ya kadung sunat tanggapan biarong wis umum. Tanggar umum. Sebabnya apa, Bu? Biarong kan saya sudah bilang, barong itu budaya. Tapi sing garai ruwet noring biarong niku kadung wis urusan demit. Jadi sampean wayahe anak ini diwacakan asraqal ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Krono niate luput, akhirnya anak wayahe diwacakan serakalan, anak diwacakan keplak keplak kokur, anaknya nabluk nabluk terus. Lah, sing teko masa malaikat, sing diundang demit. Akhirnya anaknya ya rada kaya demit, kaya kula iki ngono. Semi-semi demit ta. Ya. Ngoten nggih. Utawa dicampur, kadang dicampur. Sakniki pengajian, kisuk jaranan, kisuk akhirnya macem-macem, campuran yang masuk ke anak macem-macem. Ya kadang separuh iling, separuh sing eling gitu. Jadi anak kok wong linglung aja. Nah, nang dilek. Nah. Siapa ngomong menjiwai ya? Ah, arek tawur ya. Iki contoh iki, mbok iki contoh. Aduh, iso sing gagah perkasa dong iso. Wah. IQ cara ibaratnya otak itu sudah di luar kepala sudah. Dicangkok teng mriki kayak. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku nggih babagan akikah niku mugi-mugi enten barokahe, mugi-mugi enten manfaate. Ngaten para rawuh jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, niku mohon ingkang saged kula sampaikan. Oh, no ustaz dihahu-hahu. Karepe diewek. Saya ini dari Tojo sing anu temu guru tadi. Mbok yo kula langsung wangsul sakniki, Bu, istirahat. Kasihanilah daku, Bu, ya Allah, ya ampun. Kari mboten Bu, saya setuju kula niki enten mau ada acara saya. Loh iya, Bu. Nanti kalau sudah hari hanya kula temu engko pas hari H kula temu legrek lendiri niku. Hah? Mosok salaman karo Pak Mudin. Ayo tolong salaman. Biasanya wong gagah kan. Salaman. Mosok kula ketiga, ayo hari nemen deh, ono istirahat kula niki istirahat, nggih. Istirahat, mugi-mugi bentar, mudah-mudahan kita semua ini bisa berjumpa kembali, nggih. Mudah-mudahan diparingi sehat kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lan niki ananda yang diakikahi yakni Ananda Arga Roca Octaviano, mudah-mudahan dijadikan anak yang soleh. Ananda Ika Yupita Nawangsi dan Ananda Angel Salsa Valencia mudah-mudahan dijadikan anak yang salihah, amin ya rabbal alamin. Dipun paringi ilmu kang manfaat. Sampean punya anak jangan hanya sekedar mikir urusan dunia, urusan akhirat juga pikirono, lebih penting niku, Bu, dari bagaimana anak sampean mendapatkan ilmu agama. Teng riki enten pesantren Ustaz Infitaudin, lebukaan teng riki. Atau kalau ndak pesantren yang lainnya silakan. Wis, untuk ilmu agamanya anak, om ustad-ustad juga banyak, kiai-kiai banyak. Ojo terlalu fanatik, isun kudu merono, anak isun, isun kudu merono. Nggak usah terlalu fanatik. Cari yang lebih dekat enak. Kita bisa mantau anak kita seperti apa. Kadang guru itu ndak berani mukul. Saat ini enten hukum undang-undang, akhirnya kate temenanan nong anaknya sampean ndak berani, takut dituntut. Jadi kalau sudah orang guru pengajarnya ndak berani, ya sampean butuh nyali, Bu. Oh, waktu ngaji ning Ustadz Infitaudin anak isun nang gelidik. Ya dokumen tetem dhewe kan anake. Bahaya itu nanti ke depannya untuk keselamatannya dia dalam bermasyarakat, untuk kecerdasannya dia dalam menerima ilmu dari guru-gurunya. Jangan disepelekan urusan anak. Besok jadi tanggung jawab kita semua, besok akan menjadi tuntutan bagi kita. Ada salah satu riwayat dikatakan besok wong tuwek niku enten kang dadi sandale anak nang neraka. Karena kamu kenapa kok di dunia tidak pernah beribadah? Kamu kenapa di dunia kok tidak pernah tahu urusan agama? Wong kula mboten diajari kalih bapak mak kula. Kula mboten dilebokan ngomong iya ya Allah. Ya wis, kadung ketiku anak riko kok itu dadi sandale. Anaknya biasa, orang tua jadi sandalnya anak durhaka. Mulane hati-hati. Anak itu, mulane kula kalih abah niki, abah niku ngendikan ngeten lho. Siap-siap, cung, besok ira bakal nemu telung perkara napa? Anak, anik, anuk. Wong kadung bisa, Pak, ngetap anak, insyaallah anak jadi soleh solehah. Kadung mboten saged ngetap anak, anaknya akan menjadi itu. Satu, anak yus umrah, anak kecil bayi, anak. Kadung wis gedhi kaya Haidar di terus ngeten-ngeten iki, ngeten sinten niki namine niki? Kamal niku anik. Maknane anik sani nyang wong tuwek, njaluk iki, njaluk iki, njaluk iki, mulai wis jare wong tuwek njaluk. Kadung wis saripki, sajidan, sabodos, anuk, Bu. Anu kari nyang wong tuwek. Lha nggih. Anu kari nyang wong tuwek. Kadang njaluk PCX Vixion sing diweni lawang dijek niku. Par maning kadung wis sak umur-umur kula ndika ngeten iki, kadang wong tuwek durung mati ditekek, "Pak, ndang warisan, Pak, warisan, Pak." Nauzubillah wa billah, mugi-mugi selamat sedaya nggih. Mugi selamat. Pun para rawuh jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, niku mawon ingkang saged kula sampaikan. Sebelum saya tutup, ya wis ayo njaluk lagu parni kok. Ah? Biar sumur, Kang. Hah? Sing bisa sun. Eh, kadung bulu-bulu jangan menek kono biain. Tambah kula ni luput kula ni mengke. Es. Hah? Ayo, itu permintaan orang-orang biar rong sumur. Ya ayo dicatat, ayo tat pinjam pulpen, tat. Pinjam pulpen. Ini sesuai permintaan pulpen. Ayo yang sana minta apa? Rangkit tangan, kono. Ya, ah? Krishna Buana, ayo. Sampean apa? India, kono. Ayo, Surabaya, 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 Malang, Magetan, ayo kabeh, minggu kabeh. Arep kaya anune bis susun. Siji kan cukup wis. Erik. Ya dua, dua wis dua. Engko sing ning mburi ngomong tiga, tat tanggung. Tiga, papat, papat, lima. Pokoknya subuh sing usah mulih sisan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Dulur muslimin muslimat kang sregep do maca sholawat, ngarep-ngarep mulih syafaat saking Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah sholli alaihi. Terakhir sepisan engkas siji wae. Anu wae sing saiki lagi anget-angete. Getun. Getun. Ya getun sing teko asline getun lho. Getun ya. Hari sing mandek-mandek iki getun. Kulo pikir-pikir ternyata full Arab niku bisa getun. Bisa. Kadung sore kan isun selawatan versi getun niku kan nggih kula selingi kali lirik asline. Kadang saat ini kula bisa niki full Araban niki bisa. Wah, kene kok padakne. An-Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul barakah kullu man shalla alaihi. Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul barakah An-Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul barakah kullu shalla alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul kullu man shalla alaihi. An-Nabi ya man hadar An-Nabi khairil bashar wa tanalahu al-qamar wal ghazal salam alaihi. An-Nabi ya man hadar An-Nabi khairil anam wa tanalahu al-qamar wal ghazal salam alaihi. An-Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul barakah kullu man shalla alaihi. Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul barakah. Jadi kula niku ambil sepedian kadang mikir, enak coba sih ref ya tetep nganggo cara Arab. Jadi enak, ojo ditahu uripe. An-Nabi ya hadirin i'lamu ilmal yaqin anna rabbal alamin farada salawati alaik tararerem tarerererem. Ojo ditabui tabui. Ah, dia enak Bu. Kula mikir-mikir ya pungkasan yo enak asline ya. Enak. Dadi kadang ana kang ruwet-ruwet karep yang ruwet kula mboten pati ngruweti. Kula mboten pati ngurusi. Mulane kula teng sinten mawon yang berkomentar jelek tentang kalian semua, dengarkan saja. Misalnya sampean delokno, melarat kakean biaya, timbang melarat sing kakean polah. Enggak kan? Engko dikira bisu. Melarat menang tok gitu. Engko dikira bisu kolok. Ya kudu kakean polah. Wis polah. Wong kula ngomong atas sinten mawon, nyekel pecis sing nyekel pecis kudu kemelinti. Enggak, makanya kan orang ngelihat ketemu saya paling dikiranya kan akeh duwite gitu kan. Padahal asli kula Rp1.000 kok sini dompet. Tapi biasa tenang, Bos. Tenang jalan-jalan. Saya tidak pernah kepikiran masalah uang, Bu. Kenapa? Ya karena kados model-model kula. Ustadz Imitaudin, Ustadz Alim, kadung dijak uang, tak mampir, maksud terus ini biayari. Ini biayari lah. Anu kula ndak usah tak ada latih api kayak wah. Gitu. Ya kan? Api-api aja. Wah anu kersane kula mboten usah. Ah, prihatin. Alhamdulillah yo ngerti ya ta wis mula sengaja. Jadi saking gedhi tok isine Pak, isine paran, isine parfum, mek parfum. Sono pecis. Angges sing gagah. Jangan menampakkan kesedihan. Kadang kula kalian niku menampakkan kesedihan. Mboten, wong ahli sholawat senang gembira. Karena insya Allah gembira di dunia, gembira di akhirat. Akhirat. Ngoten, Bu. Niku lho, senyum senyummu, senyum untuk saudara adalah sedekah, adalah sedekah, adalah sedekah. Niku senyum adalah sedekah. Ah, riku kan ngenteni yen isun selawatan gitu kan. Eh, ngawur wis. Mboten, niku khusus Ustaz Afifi niku wis. Kula mboten ajenge njut-njut kula. Liriknya selawat itu ada pakeme dhewe-dhewe wis. Kadung sing senyum senyummu iku Ustaz Afifi. Kadung wis apa biasane he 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 la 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 la, ah, iki wis ya sing maneh ya. Ya. Marane ditambah sing kene. Ayo. Ndak berani saya, krono ono wong, biar wong dhewe. Biar orangnya sendiri sudah. Engko kadang juga kan, ya Ustaz Alim, ojo milu-milu, biar rong sumur luput, duwe isun kau. Ojo, khusus duwe isun kau. Ojo timpet, kadung biar rong sumur timpet Ustaz Alim, keting sing nang ngundang maning isune sik. Leren di sini sini. Karena isun menang iku gara-gara biar rong sumur wis. Sing ngono maning wis. Saiki liyan-liyane akeh, kadung wis biar rong sumur timpet wong wis, wabillahi taufik wal hidayah wis. Nutup wis isun kae. Pan maning biar rong sumur iku, ah, wis asli wal afwa minkum iku wis. Tenan wis. Para Snabana oke. Oke, telu wis ya, telu ya. Telu ya. Telu. Hah? Oke, ayo India apa Krishna Buana? Ya, Riko biyen nang iki kok ana kang komentar guys, pengajian Pak Aran koyo pelawak. Keneng maning iso asli positif keneng. Lah ini pengajian Pak Aran koyo pelawak, ana kang ngomong, iya mula iku kadung ngaji ketiku kersane payu. Iku bino laris ketika sepurone isun megawe. Yang el isun. Saya ndak pernah ngomong ke siapapun. Ini sampean tanya, oh, Ustaz Alim, Ustaz Timi Taudin, anak-anak SS sing sering-sering undang kula, sampean tanya. Mesti sampean kan takon tentang wong-wong niki kan. Berapa nek undang Ustaz ini ngoten kan? Takon nang kula ta ngoten niku. Wong mesti kula mentak iya. Gus, kula kepengin ngundang jenengan kapan tanggalnya? Tanggal niki niki niki. Oke, siap kula bunderi. Pinten, Gus? Pak, kula mboten dodolan kacang. Oh, bisa ngomong pinten Pak nih. Nggih. Loh, saya biasa-biasa saja, sampean ngundang saya berarti saya masih dibutuhkan titik. Wong kadung isu kula gawe. Makane kadang kan tekone rada lempe loyo, ya kemeng kok isuk megawe bengi pengajian. Makane aja cuman sampean, Mas yo kula asline aras-aras makane digawe guyu digawe ngakak. Kadung kula niat dadi pelawak mosok songkokan sun. Temenan. Aja mentang-mentang terusan kayak di syuting kayak. Iku kan nganggo sarung anu biatik. Sawangane iku pelawak ya, miane wis dadi pelawak wis cuman parane wis. Timbangane dadi tukang paidur kok ya. Nggih kan? Setuju? Maidu maidu. Sapa maneh ngomong cair iki. Yang penting cair jare kari nemen. Yes. Mantun iki naik darah tinggi kok. Ngawur. Pun nggih itu saya kan sudah bilang ke siapapun, sampean tanya Ustadz Halim. Ustadz Halim itu yang sering sama saya. Ustadz Infitahuddin ini nggih sering kepanggih teng majelis. Saya cuma niat satu, saya kepengen membahagiakan umat Kanjeng Nabi. Ngoten tok. Kula mboten pernah magen njaluk teng jenengan maksudnya dalam arti, Pak, tukokno iki isun. Bu, tumbiasno iki isun. Ndak pernah. Keneng-keneng kok kula nyukani teng jenengan. Cuman karena nggih kula mboten duwe paran. Neng ya ini kan. Neng ya ini kan. Tidak. Mulane kadang teng Instagram, teng TikTok komenan ngoten niku kula ningali kali nangis asline kula. Saya nangis. Ya Allah, kok ngeten. Saya sudah tidak bisa berbuat apa-apa. Apa pun candak gulune, gulune sopo? Sing ngerti yang komentar. Iya. Artinya begini, gini loh, gini loh. Tidak ada satupun orang di dunia ini illa Nabi Muhammad SAW yang sempurna, tidak ada. Semua punya kesalahan. Seburuk-buruk manusia yang selalu mencari kesalahan orang lain. Kadang wong wis bener digoleki kesalahan nih. Wong wis lungguh anteng diusik. Kok kadung kena kaplok jare tambeng. Jare ini kasar. Contoh, contoh, contoh. Zidan. Ini ambil Zidan wis. Zidan enak-enak lungguh wis. Sing ruwet Zidan wis. Ndak ruwet Zidan. Duduk diem di sana. Mboten ruwet di wong, mboten anu diem. Ustaz Invitaudin tawur. Zidan ngongon geser, geser dan geser, geser Zidan, diem sudah, geser. Kongkon manik, geser dan geser. Engko Zidan ini kari tangannya kari ketiku dirasani menang Zidan. Terus dan songkok itu dan songkok digawe omongan. Engko dan sarung iro, wong wis menang makin diruweti, ojo nyalahaken kadung Zidan nyekut. Lah kok kadung Zidan nyekut jarene Zidan nang kurang ajar. Padahal sebelah yang ruwet. Tuh, enggak. Loh, maaf Zat ya. Jangan dipotong berkata, jangan, oh, jangan disuduh berkata. Kuatir disuduh boleh berkata. Loh enggak, artinya janganlah jadi orang jahil. Orang kalau sudah diem jangan diusik. Coba sani kula takoni, diko kadung diusik gelem napa mboten? Ndak mau, sehingga jare wong tuwek bengen aja nyedut kadung sing gelem dicedut. Jangan. Parmaning kula niku mek sapa ngomong kula purun dicedut. Ah, tawur iki. Ada kadang orang itu seneng ngeruweti wong, akhirnya kan saya sudah pernah bilang, ketika ada orang ruwet kepada orang lain kan sudah jelas, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Kula berbuat baik kepada Ustadz Halim itu sebagai bentuk berbuat baik kepada diri saya sendiri. Saya berbuat baik kepada Ustadz Infitauddin itu sebagai bentuk berbuat baik kepada diri sendiri. Kadung kula ngeruweti Ustadz Halim berarti kula ngeruweti kula dewek. Kula ngeruweti Ustadz Infitauddin berarti kula ngeruweti kula dewek. Orang berbuat baik kepada orang lain balik nang awak dewek apik. Tapi wong kadung ngelakoni elek nyang wong lain balik pisan kelakuan elek nyang kula. Makanya kula kan sering ngomong, Bu, kadung ana tanggane Kang Amit Hamidun hamil di luar nikah, hamil duluan, ojo ngilok-ngilok. Kuwatir sing keneng diko keneng anake, nggih kan? Utawa keneng yang putune, karena Allah itu sebaik-baik yang maha adil itu Gusti Allah. Sebaik-baik pengadilan itu pengadilan Gusti Allah. Adung ning donya pengadilan mangke keneng disogok. Pengadilan donya mangke keneng disuap, pengadilan ning Gusti Allah riku ape ning nyogok, ape nyuap keneng kampleng malaikat. Dan hati-hati, Allah itu maha adil. Setiap engkau membuat nangis orang lain, maka Allah akan mempersiapkan suatu tangisan yang luar biasa di hadapan sampean semua. Hati-hati. Sampean akan dibikin lebih nangis dari orang yang sudah sampean bikin nangis. Ini kemauan ingkang saged kula sampaikan nek kadung diterus-terusaken kula di hari. Bu, Bu. Garing kok ya, guys. Bu, ayo silakan wis, silakan wis. Ini kencang mulai wis iki luput iki. Allah. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Nabi. Oh. Sulung. Kok bisa India tapi kendang India kan? Iki India pinggir endi, guys? Kira-kira ning India kan ono alian. India tapi kendang. Sejak kapan India ono jaranan rene? Wah, bodos. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. توسلنا بسم الله وبالحبيب رسول الله. توسلنا بسم الله وبالحبيب رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله، وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله. Niku cara Indiane niku ono ning आंखें खुली हो या हो बंद, दीदार उनका हो, कैसे कहूँ मैं ओ यारा, ये प्यार कैसे होता है। Turun turun. Loh, ketang sing tau ndeleng video klipe kayak kau. Video klipnya ketiga. Ah, repot ya. Ketang sing pati percaya kadung isun Mr. Khan sing percaya ya. Demikian para rawuh, mudah-mudahan kita semua bahagia di dunia, dibahagiakan di akhirat oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Mudah-mudahan kita semua hajat-hajatnya pada malam hari dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus hajat-hajatnya yang akikah dan yang diakikahi, mudah-mudahan diterima oleh Allah akikahnya, anak-anaknya dijadikan anak yang saleh salihah, berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi nusa bangsa agamanya, dan yang terpenting menjadi anak yang membanggakan dan membawa orang tua masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Demikian para rawuh ingkang saged kula sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf, minta rela, minta ampun, minta ridha. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Ihdinas siratal mustaqim wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.